Yang curut kun orang hilang-hilangnya barika. Kanggo ada apa? Ada apa majikan nom? Aja sampai tak keret celananya ada apa orang nanjak-nanjak. Mame Gisel, oh my Gisel, sedulur dewa. Balik nih, ngambek nih. Ibu Harmi, Bapak Selamat minangka majikan. Masih spesial maning kanggo para pengoben, para tamu undangan keti. Duduk karo Mbak Siti. Lamun arep rumah tangga bebarengan, aja nganti awan bengi keluyuran. Balik esuk cangkeme mambu inungan, alesane diajak batur meleka. Kanggo ada pane kedi majikan pegat pisan sampenan entok talake. Kakak nrima bokat wis kudune balen mani angger kaya sing dingin tetep bae gawe nyiksani bakti. Nok rela Nanang Sultan, nok rela Nanang Sultan, nok rela Nanang Sultan, nok rela Nanang Sultan, nok rela Mene beli kana bocah. Nok rela Nanang Sultan, Mene beli nok rela Nanang Sultan, nok rela Mama Gisel, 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 Mama Gisel. Lara ati pengen si bunuh diri, Sampai Jemimi, piwen keturunan kan ditinggal kari. Mas Gani, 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 Mas Gani. Ora tahan nyangga penderita, Mas Ali, Mas Ali, deleng senok selalu ugal-ugal. Mas Ali, Mas Ali, Mas Ali, Mas Ali, coba nok maringi nume lan ugalane inget ning keturunan dede sapa wis gede pegat bisa sampenan entok talake. Kakang nerima bokatan wis kudune balen mani angger kaya sing dingin tetep bae angger nyiksaning batin. Sobat sing duwe putulanang, ada apa ora isine iki? Sing duwe putulanang, sing duwe putulanang, kanggo majikan nomor endi? Sing duwe putulanang, sing duwe putulanang, sing duwe putulanang, sing duwe goyangan iget-iget, sing duwe putulanang, sing duwe putulanang, kanggo majikan no. Ada apa? Ada apa? Kanggo yayu pengantin majikan sing duwe tuane putulanang, sing duwe putulanang, lara ati pengen si bunuh diri. Bayi rapi, bayi rapi, bayi rapi,
kang ditinggal dari ora tahan nyangka penderitaan deleng ada apa selalu ugal-ugalan coba nang mari jajane aja gampang tuku teh juse inget ning kesehatan awake wis pada gede lamun arep asik rumah tangga bebeneran aja nganti awan bengi keluyuran bali esuk cangkeme mampu minuman alesane diajak batur melekan alasannya memelekan melekan kanan oh melekan apa aja kan melekan bayi tegat bisa sampenan entok palake kakang nerima bokatan wis kudune balen menino angger kaya sing dingin tetep bae gawe nyiksaning hati. Awas kakang. Ada apa lah tanggung jawab ada apa?